Mbah Sempu. Kretek kedung peting sing ngubungake todanan kunduran durung suwe rampung dibangun diambakake awit ing desa tinapan dinane iki wis ana pabrik gula sing tarafe nasional. Mula saben dina tergede-gede sing ngemot bahan-bahan sing ana kaitane karo pabrik gula padha liwat. Desa sing maune sepi saiki ramene ora karu-karuan. Apa maneh yen mongsone pabrik gula buka bakul sembarangan dengah ono bakul lontong jangan iwak, lontong sambel, asem-asem iwak sapi, asem-asem iwak wedhus, asem-asem iwak pitik, sego goreng, mie ayam, bakso kabeh cumepak kari milih. Yusiti buka warung mie ayam lan bakso. Yen dibanding karo mie ayam lan baksone Yusarmi lan Yukanti, paling laris pancen mie ayam lan baksone Yusiti. Mbok menawa Yusiti menang nggon perkara layanan lan mirasane panganan. Yusiti wonge ayu, resikan, grapyak, semanake ora ana sing madani. Karo sapa wae lambene ora tau dikunci. SME kanggo sapa wae. Ora mawang marang status sosial, sugih mlarat, nom tuwa, lanang wedok, kabeh digawe padha. Jam 09.00 bengi warunge Yusiti tutup. Targete dina kuwi entek gusis. Mie ayam 12 kilo, bakso 3 kilo, kuah 5 dandang entek. Duit maju mundur 1.200.000 kecekel tangan. Maju mundur bati sing ditompo 750.000. Yusiti klecam-klecem, atine seneng. Upama saben dina sing tuku kaya dina iki mau, yo penak tenan uripe. Paling ora duit 20 juta mlebu celengan saben sasine. Ning wong dodol kuwi ora mesti. Tegese kadang-kadang entek, kadang-kadang turah. Kang Narto bojone Yusiti nutup warung, lawange digembok, banjur marani plastik ireng, wadah larahan sing diseleh ing iringe warunge. Tas plastik ireng gede dicandak, digawa menyang Yamaha bebek kawak, ditumpakake bodi ngarep sedel. Yamaha kawak distarter terus dilakokake. Aku tak leren nggone disurip, Kang. Jupuk pesenanku sore mau. Aloke Yusiti sing nyemplo ing burine Kang Narto. Krungu omongane sing wadon, Kang Narto seneng atine. Piye tek ora seneng? Lah wong ning gone Dik Surip kuwi ngampiri jangan iwak pitik kampung. Masakane cocok karo selerane wong loro. Pedes asin kecampuran tewel enom. Yamaha kawak diindekake ing ngarep warunge Dik Surip. Yusiti mudun jumangkah mlebu warunge disurip. Kang Narto banjur nglakokake Yamaha kawake tumuju marang kretek kedung peting, buang larahan sing diwadahi tas plastik ireng gedhe. Ora mung dheweke tok sing buang larahan ing kretek kuwi, nanging kabeh bakul buang larahan ing kono. Merga saben larahan sing dibuang banjur tiba ing kali sing iline banter. Mula najan dadi panggonan buangan sampah, kretek gedung peting ora nggondo badhek utawa basin, awit uwe bablas kegawa banyu. Bengi iki Kang Narto ngrasa beda karo bengi sing uwis-uwis. Kok ketok sepi? Ndadekake atine Kang Narto gemrunjal deg-degan. Rada ana rasa wedi sethithik. Mula anggone nglakokake Yamaha kawake diterusake. Tekan panggonan biasane Yamaha dindekake, dijagang, plastik ireng gede dicandak terus diangkat. Kang Narto jumangkah tumuju pinggir kretek.
tas plastik ireng wadah larahan diuncalake menyang kali ngisor kretek. Mak kletrap Kang Narto meneng ngresepi sing dineleng. Kok oleh buang plastik wadah larahan tiba ning emperan omah? Kok bisa? Lagi mbatin mergo ndeleng emperan omah sing diuncali larahan sak plastik ireng gede. Ujuk-ujuk sing mak kelelap dineleng wis ilang musno. Mripate diucek-ucek diambakake. Emperan omah sing maune katon saiki wis ora ana. Panggonan sing kanggo buang larahan kuwi suwung kaya biasane. Ning bareng eling mau lagi weweruh emperan omah, Kang Narto dadi prindang-prinding kitoke. Mergo merinding kuwi oleh mbaleni Yamaha kawake mlaku mundur karo mripate menteleng nguwasake panggonan sing mau katon emperan omah. Terus wae Yamaha kawak di starter. Mripate isih nguwasi panggonan sing maune ngetokake emperan sampah. Rasa merindinge ora ilang saka gidoke. Yamaha kawak dilakokake alon-alon ninggal kretek kedung peting. Nalika ngendheki Yusiti ing warunge disurip, Kang Narto ora crita apa-apa. Batine Kang Narto mundak malah meden-medeni bojone. Nanging kok ya coba tenan kedadian aneh sing dialami Kang Narto dek mau. Cobae bengi kuwi uga Yusiti ngrasa wedi. Wiwitane nalika bonceng saka warunge disurip kondo marang Kang Narto, jare awake krasa prindang-prinding mergo wedi. Malah sing meling Kang Narto, yen kalane turu mengko kudu dibaturi. Emoh turu dhewean. Padune njaluk dikeloni glenyenge Kang Narto. Umpama iya rak yo pas to Kang, njaluk kelon kuwi ora hakku to. Saurane Yusiti karo nyetit bokonge Kang Narto. Kang Narto jingkat. Engko ndak godhokake banyu, nggo atus wong loro ben seger. Tambahi Kang Narto sing kulino godhok banyu kanggo atus wayah bengi. Haah, mangan sik lagi adus, kaya kebo lah enggak popo, penting sehat. Yamaha kawak dindekake. Wis tekan omah, Yusiti muter kunci lawang, terus didedel. Lawang buka, wong loro mlebu omah sak Yamaha kawake. Wengine merambat, Kang Narto karo Yusiti wis mapan ana peturon. Ora kaya wengi-wengi sak durunge sing kulino turu ijen. Bengi iki wong loro turun sak diban. Liyane Yusiti krasa wedi turu ijen, uga ana krasa kangen marang Kang Narto. Yusiti mbatalake ngliyepe mripat, langsung mentolong nguwasi ngarep ranjang. Ana wong lanang gedhe dhuwur rupane ireng. Raine medeni sing nyawang. Mergo rojarajeh kaya bubar tiba kebentus atos-atosan. Mbah watu apa singkalan lukon ing mangsa ketiga. Yusiti njiwiti Kang Narto. Ning Kang Narto malah banterake anggone senggar-senggur. Olae njiwiti saya dikruwes-kruwes. Nanging ngoroke nemen bantere. Njiwiti dilereni ganti dicableki. Nanging Kang Narto isih panggah ngorok senggar-senggur. Ndadekake Yusiti muring-muring mergo kweden sing angel diatasi. Meh wae Yusiti gembor ning ora sida mergo wewujudan sing medeni musno. Yusiti ngekep dadane kaya kena setrum, terus nututi Kang Narto melu bablas turu. Nganti esuk wong loro lagi tangi. Embuh kepriye Yusiti kok ora kudu cerita karo Kang Narto perkara kang dialami dek bengi ing kamar kono. Wengi candake Kang Narto mbuang larahan maneh ing kretek kedung peting. Ana semangat sing makin tar-kentar ing atine Kang Narto. Kepengin meruwi maneh emperan omah ing kalane dheweke mbuang larahan dek wingi kae. Yen diweruhi maneh najan mung sak kelelapan. Ateges ing panggonan buangan larahan kuwi ana sing nunggoni.
temenan kaya wingi bengi. Tas plastik ireng gede wadah larahan dicangking nyedaki kretek. Pas ing panggonan buang larahan kaya biasane, Kang Narto nguncalake tas plastik ireng gede. Mak Wir, kekuatan uncalane padha karo sik dek wingi bengi. Karepe Kang Narto ben ngepasi tiba ing panggonan sing padha wingi bengi uga. Mripate Kang Narto ora kedep gatekake tas plastik ireng sing diuncalake. Lah, rak temenan. Nalika tas plastik ireng gede wadah laran kuwi pas ing panggonan kaya wingi bengi. Sak kelilapan mripate Kang Narto meruwi emperan omah. Yo ing emperan omah kuwi tibane plastik ireng gede wadah laran. Bar kuwi terus ilang maneh emperan omah sing ngetok kuwi. Kahanan bali kaya sakawit. Kertek ombo ana kali mili santer ing isore. Kang Narto ngucek mripate, nanging emperan omah musno tanpa tilas. Kang Narto mbaleni Yusiti sing mau isih neng warung. Sakwise mbonceng, Kang Narto nglakokake Yamaha kawae. Kedadeyan rong bengi ing kertek kedung peting ora diomongake sisiane. Pikire mundak malah gawe wedine sing wedok. Dungane Kang Narto muga-muga kedadeyan rong bengi sing dialami kuwi bisa marahi larise dodolane. Nyatane iki yo entek gusis mi baksone. Jarene wong tuwa-tuwa yen gawean diwurui utawa diganggu bangsa alus pratondo mundake rejeki. Kang, wedi maneh to? Ayo, tak keloni maneh. Lagi sak tembung sing metu saka tutuke Yusiti, Kang Narto wis nyembung lawer tur bener. Yusiti mesem. Pancen bener kok. Embo gene Yusiti kok dadak duwe rasa wedi. Kamangka sing wis suwis ya ora tahu. Yusiti ngeling-eling kedadian wingi bengi sing isih disimpen dhewe. Nah, bengi iki semono uga nalika mripate ngliyep ora betah ngampet ngantuk. Dumadaan gebyar padang meruwi wewujudan persis kaya wingi bengi. Ana wong lanang gedhe dhuwur rupane ireng, raine rojarajeh gegilani. Yusiti ngewel, jiwiti sisiane. Kaya wingi bengi, dijiwiti ora tangi, malah ngoroke sing banter senggar-senggur. Dicableki ketas-ketes, ya ora nglilir. Banjur Yusiti arep bengok, ning kaya wingi bengi uga wujutan lanang ireng medeni ilang saka pandulune. Yusiti batal bengok, nekep dadane, terus turu ngleketer kaya Kang Narto sing senggar-senggur kawit mau. Adan subuh saka langgare wak kacidul nangekake Yusiti lan Kang Narto. Lelorone pandeng-pandengan. Ana apa, Kang? Takone Yusiti. Awakmu gak ngimpi? Yusiti jengkurutake alise. Tek takon ngimpi, mongko biasane ora tau takon. Tarah yo arang banget ngimpi. Awak kesel mergane ora leren sedina muput turune angler. Jenengan yo ngimpi? Yusiti mbalekake pitakon. Sing lanang mantuk. Ngimpi apa, Kang? Engko ndang padha karo ngimpiku. Awakmu ngimpi apa? Takone Kang Narto. Banjur Yusiti cerita impene. Aku dipethuki wong lanang ireng gedhe dhuwur, raine rojarajeh medeni, ngakune karan Mbah Sempu. Pesen marang aku supaya ngandani kanca-kanca bakul wiwit dina sesuk ora kena mbuwang larahan ing kretek kedung peteng. Loh, kok persis karo ngimpiku? Ngimpiku ya ngono. Celatune Kang Narto sakwise sisiane rampung nyritakake ngimpene. Yusiti ndomblong. Persis, Kang. Kang Narto mantuk. Terus piye? Perintahe kuwi diiyani apa ora? Takone Yusiti. Engko ndak kandhakake kanca-kanca bakul. Alah, ora usah, Kang. Mundak diarani stres, moh aku ngandani. Sing penting awake dhewe aja mbuwang larane kono.
sidane kesepakatan kuwi sing ditindakake. Emoh ngandani kanca bakul, uga emoh mbuang larahan ing kertek gedung peting. Kanca bakul liyane isih biasa, isih mbuang larahan ing kertek gedung peting. Sewengi, rong bengi, telung bengi, ora ana apa-apa. Nanging bareng ngancik wengi kaping papat, Yusiti karo Kang Narto dirungoni swara pating grubyak kaya wong ngamuk banting meja lan kursi. Jane mono, wong loro ora kepengin menyat, kepengin tangi, nanging kok wegah nganti keturu tekan esuk. Kira-kira jam 09.00 esuk, komplek bakul ing pabrik gula geger. Gegere mung perkara meja kursi padha jengkelang kabeh warung. Sing ora mung warunge Yusiti lan Kang Narto. Yusiti lan Kang Narto eling impene. Nah, saiki lagi dikandani kanca-kanca bakul kuwi, Kang. Soale Mbah Sempu wis muring-muring tenan. Yen ra mbok kandani, mundak Sondodra oleh muring-muring.